Halo guys, ketemu maning karo nyong siki Homsul cingire siki ana pene. Oh iya gue. Nah siki nyong lagi nenggendong tas. Wis persis urung kayak pukul tanggalan. Hahaha. Ya wis langsung arep tuku tanggalan ini di sana nyong. Free order, free ongkir kalau free food. Nah siki nyong dipatiri. Halo Mas, halo. Pesan tanggalan pira Mas? Papat bae. Lah papat sing abang kabeh apa ijo kabeh ireng kabeh? Abang ijo kuning. Abang ijo kuning jadi neng kok gue Bang Jo lalu lintas. Sing kaya pau-pau. Karo sapa Mas nakane Mas? Lehor. Arep nyolong ya? Oh ya. Iya. Arep nyolong apa? Nyolong kembang orang anak. Sapa sing siji lehor? Iya. Sing kaya nduk. Stefan kokonat. Stefan meleot. Ya acarane nakane apa Mas? Dolan karo dulur Madang. Tulung Mas, tulung. Mancing. Iki tanggalanku tulung ditukuni nek dilarisi lah. Ya Tuku diutangi papat gelam lah. tekan gonku. Mesti iki tanggalane mau ya sing Februari ora tekan 30. Soale jadi gue mine nang kono tanggalanku. Iya. Iku sing marek ora payu. Gue mesti tulung lah ditukune lah tapi gue tek tidokno mine gue nek Februari kur tekan 28 tok nuku. Oh kayak gue. Iya, mesti nek jenengan golete sing tekan pira gue Februari ini. Ya sing tekan pol. Berarti tak lapang terus. Pengenom. Tanggalan apa sing bisa madang? Ini bisa Madang. Tanggalan sing kematian. Ya, Ada laut. kowe tanggal apa? Tanggal Jambu lah karpet dewek Mas. Ya wis penting ge ditukuni aja kelalen ya. Karena iker Tanggalan gombong. Februari khusus go Februari nangkene nyong ngedole mine Februari kur tekan 28 ya. Tanggale. Ser. Sing butuh tanggalan Sherlock. Ser. Tak butuh nak. Lanjut maning meter dur. Hah? Mama tadi Kang Mardi. Iya. Iya maning. Masa kok mirip banget bayangan Facebooknya. Tipe gue kembang koyok-koyok mau kari mengisor mah. Iku kembang koyok. Iya. Kedur-kedur mengisor. Anak kopi gajah. Terbesar, Jiro lu. Untuk yobargagan Adik Budi Dimas Werkudara awang-awang delari wong kesodatan mosan Cara